nonton Kudho Praneso kumpulan Jathilan pasar jroning ati sing kaweane
iki aku karo celeng iki. Ngomong iki mau nek cipratan. Yang sewu menika toya celeng marani awet enom nggih bapak-bapak ibu. Ngomong cipratan kabeh. Lah tandha masih nom menika bendina raup dadi bagus. Ayo, ada raraup ayo koyo sampean. Nggih, Sampeyan iki yo. Lagu zaman rekaman tahun 2000 kok oh ya kelingan lagi. Nggih, ayo. Kenjen sing nyanyi. Sejarah